Satriya Siningit Panglembang 5 menit dina Rebo Pon tanggal 21 Januari taun 2026 kapethik saka kitab Kapisan Samuel bab 17 ayat 32 tekan ayat 33 katerusake ayat 37 katerusake ayat 40 tekan 51. Saben-saben kaanakake pemilihan presiden timbul gegadangan bab anane paraga satriya piningit. Jarine paraga iki wis kacawisake dening Kang Murbanegara mimpin negara lan bangsa menyang kahanan kang tata titi tentrem kerta raharja. Mula wong banjur padha madik-madik nelitik-nelitik ing antarane para jago mligine. Kira-kira sapa kang cocok karo kapribaden satriya piningit kuwi. Dina iki Pasaman Suci uga ngaturake crita bab satriya piningit lan siningit. Satriya iki banget unjuk ing antarane tokoh-tokoh bangsa Israel. Kepara bangsa Israel ora bisa kapisahake karo tokoh iki. Ing kapemimpinane bangsa Israel nemahi unggul kasuwurane. Bangsa iki darbi Yerusalem minangka kutha guru. Ing kapemimpinane suku-suku Israel padha nyawiji saengga Israel dadi bangsa kang kukuh santosa kairingi dening kanca lan mungsuh. Panjenengane ora ana liya ya Daud putra Isai. Sinebut piningit amarga panjenengane pancen kacawisake piyambak dening Allah kanggo ngganti Saul raja Israel kang katampik marga lakune wis ora selaras karo kersa dalem Gusti. Saul wiwit wani mancai dawuhing Allah. Ngenani bab iki bisa kawaos waosan kapisan dina wingi. Sinebut siningit marga kahanane kang nyolong pethek mring pambijine manungsa. Sacara rupa lan bleger panjenengane ora pati ngawistarani minangka bleger pemimpin ananging sacara ati lan kapitayan panjenengane banget ngendelake Gusti. Waosan dina iki nuduhake menawa Daud mujudake pemimpin kang banget ngendelake Allah. Nadyan kasantosan lan kawasisane karemehake dening Saul uga Goliat nanging marga rumangsa sinartan sarta jinangkung ing Allah Maha Kuwasa, Daud gembleng ing tekad kanggo maju perang ngalahake Goliat. Sacara perhitungan kamanungsan, kekuatirane Saul marang kahanane Daud kabandingake karo kasantosan sarta kawasisane Goliat pancen tinemu nalar. Kahanane Goliat kang kejaba gedhe dhuwur lan limpat ora ana umput-umpute karo kahanane Daud kang mung tukang angon wedhus. Ananging pengalaman minangka pangon ngiyakinake Daud mringsih pangayoman dalem Allah. Mula panjenengane ngendelake Allah kang ora amung ngungguli Goliat ananging ngatisi kabeh kekuataning jagat. Mula jroning pangandel lan pangayoman dalem Allah, Daud etel ngadepi mungsuh. Dheweke maju perang ora nggawa gada lan tameng sarta gaman kang bebayani ananging sangudaya kekuataning Allah. Tundone Goliat kakalahake karo watu lan plinteng. Para tresna pelem kinasih akeh prakara lan prastawa kang mokal nanging dumadi marga daya kekuataning iman kapitayan. Prakara lan prastawa iku ora kudu ngedapi-dapi. Iku kang kayakini dening Daud mring Allah Maha Rumeksa. Allah uga kang paring kalantipan mring wong-wong percaya. Muga kayakinan Daud marang Allah Maha Rumeksa uga padha kita rasuk saengga awake dhewe uga bisa dadi Daud jaman saiki kang banget ngandel lan ngendelake Allah ing sakabehi. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Roh so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah maluhur maha rumeksa kawula munjuk sembah nuwun awit wedharing kekeran dalem dinten menika liwat paraga agung
Daud. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asmata Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.